Angkihul ayama minkum wa angkihul anikahno sira kabeh al ayama ing boro-boro wong sing urung rabi minkum saing sira kabeh. Uti ayama jamu aymin jamu lafat ayyimin wa ya uti ayyam iku man wong lae sakang ora ono iku kedhe man sapa seujun bojo. Pikron anane prawan kanat anane wong au saiban torondo. Pamanan wong lae sakang ora ono iku lahu kedhe man sapa seujun bojo. Wa hada uti iki fil ahrar ing dalem boro-boro merdeka wal haroir ing boro-boro wadon sing merdeka. Wa sholihin lan boro-boro saleh. Jadi wong-wong Islam sing sugih utawa penguasa iku dianjurna Allah kon ngawekno wong-wong sing ra payu rabi. Mane jare Umar bin Abdul Aziz riyen zaman dadi khalifah boleh mengambil uang Baitul Mal untuk membiayai joko-joko sing ora payu rabi. Jadi negara berkewajiban menikahkan joko-joko sing ora rabi mergo ora duwe biaya. Maksudnya biaya akad ayo jare resepsi cah resepsi ini barang ngeten dunyo. Mau resepsi ngentak nonowo dunyo. Wasolihin alam pira-pira soleh ilmu mukmin ya dikse pira-pira mukmin min ibadikum saing pira-pira kawula sira kabeh wa imaikum lan pira-pira amat sira kabeh. Wa ibad utai ibad iku min jumui abdin setengah sange jamae lafat abdin. Iyakunu lamun ana sapa ngakei il akhrar dikse merdeka fuqara ai pira-pira fakir. Yuhnihimu wa. Mongko bakal maringi sugih wong akeh sapa Allah Allah. Di sini go dalil tiang-tiang anger serabi paringi sugih. Padahal sing rabi tambah melarat nggih. Pirang-pirang. Maksudnya uangmu nak wis wani rabi tenan, itu mesti diparingi sugih. Maksudnya sugih cara tasawuf, mbok gedhe ati, mbok gedhe lanak sugih cara ekonomi ya sing tambah bangkrut ke. Yuhni mongko maringi sugih wong akeh sapa Allah Allah bitazawuji kelan kawin min fadli sange anugrah Allah. Sing jelas nak rabi ku tetap tambah sugih ya. Ora ana critane Joko mbek wong rabi sugih napa? Joko. Wa wahu te awu wasi undat sing jember li kholqihi mare makhluk wa alim undat sing bersopihim kan makhluk wal yastafif lan becik wiki sapa aladina wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa aladina wiki menahan diri wong sing ora payu nikah kon menahan diri ora payu nikahan ing nikah mate kese ora metuki perkara yang kikuna kang iso nikah sapa ngake bi iklan ma min mahirin sanging mahar wa nafaqati lan nafaqah ngeker anizina sanging zina. Sekaya apa kowe ora payu-payu rabi sementing aja zina. Hatta yuhniyahumu wa sehingga nyemugena ing akeh sapa Allah Allah. Ya ngenteni nganti payu. Sabanyane payu ku gampang to. Sing mari ra payu nafsum kan. Ora bolak-balik ngomong mbek santri-santri sing Joko tuwa. Sing ra mari ra payu nafsum. Bayangno cah wedok iku ayu, nasabe apik, ekonomine apik. Lah sing memenuhi syarat iku ora gelem mbek kowe, paham nggih. Lah umpama wong ku gelem asal wedok ngoten tak pikir kan ya gampang. Jadi sing mari ra payu ku selera apa mergo ora ana wedok sing gelem. Selera tetep nafsu. Kaya ana wong gagal dadi kiai ya kakean tarif. Bayangno diundang wong disangoni akeh wong do hormat pas teko tolak Al-Badru Ali nang ruwet. Nah dene bayangno dadi kiai wis ngimami wong sitok ning musala penceng sementing untuk jamaah. Paham nggih, komat-komat dhewe adzan-adzan apa? Dhewe wis. Mbon aper to. Kalau bayangno dadi ulama ngoten wis pokoke mulang wis. Wong seneng aku ora wis ora tak pikir harus mulang. Penak agama niku penak. Sing mari repot ku nafsu mun ngene. Kulo niku hakon sing nyelamet kulo nganti sakniki namung setunggal ikhlas. Kulo bayangno di bojo nganti sakniki nggih mboten ate kulo roh bojo kulo tok atau ora mboten ngertos. Pokoke kulo niku hakon takoki bojo kulo nganti sakniki kulo ndamel kopi ini piyambak. Angger tangi ndamel kopi piyambak teko biasa kok wong awam mboten. Iki pikiran kulo sederhana. Serah bojoku urip terus seneng terus ya terus seneng terus. Pun wonten mawon kula niku mboten mboten gadah target nang wadah takzim. Wong menawa kaya ruwatan Jawa iki. Wong awen sing lanang sikile dumba sing wedok aduh wis jahiliyah niku cara kula niku. Itu ruwak pernah saya itu Fasul Masail sama ulama-ulama sarang. Piye hukume prosesi pernikahan sing diantara napa niku? Proses ini ku ngumbah sikile sing lanang hukume piye itu hampir 90% kiai itu membolehkan alasannya itu hukum adat yang tidak menentang napa syariat tapi 10% dari para ulama itu termasuk 10% itu saya itu berpendapat yo ono kiai dake bilang carane udah nadarane ku bid'ah nak niat ngumbah pas kau sawah mergo rusak pas resik malah diubah. Akhirnya walhasil ngono ku amuk riak tok. Artine pamer tok, sawangane setia di depan umum.
nah niat setia yo pas kau sawah tak kau gubah, oh resik digubah. Tapi kalau rada setuju, setuju fatwa sing 10% mau gitu tuh. Mung, kuir tahu diubah bujuk mungkin mau setengah sih. Mau berlebihan, cara kalau di bujuk ya tak urip, mungkin mau solatnya madem ngulon pun, sing mungkin ada usah. Buayang nosing wedok. Kulo mboten nate lho, bodho terus bojo salaman sungkem mboten nate. Nganti saiki dereng duka kapan-kapan tapi kan saiki. Mboten saged bayangno kulo aduh. Ngono sungkem barang ngelsrah bojo kulo aja Islam nu sowan nang kulo. Tak tiliki wae duhur-duhur, wae asar-asar sowan nang kulo. Alhamdulillah Gusti bojo kulo cek sujud mek jenengan cek Islam sowan. Masuk ngamuk nopo seneng cek Islam. Itu teori saya. Jadi kula nu nganggep napa ki urip iku pokoke sementing cara Allah paling penting ning donya ora iman be Islam. Gunane apa tiap dina mubalek ngomong kita untuk nikmat paling gede ngene mate iman be napa Islam. Wes jajal aja sangoni kan duwe nikmat iman be Islam. Wes duwe nikmat iman be napa Islam. Wah tetap gremeng sampe. Padahal duwe nikmat paling gede rupa-rupane iman. Lah nek kowe yakin ngono buktekno. Nak kowe yakin iman be Islam nikmat terbesar, berarti bojomu ya dene nikmat terbesar, kowe dene nikmat terbesar. Sehingga mengabaikan hal-hal kecil kaya ora digekno kopi macam-macam. Kowe ape adus ora yo ngono. Apa ngengetno banyu ora kon gotok molak-malik ngono kok adus. Aneh-aneh. Paham gitu, terus Islam niku pokoknya pikirane Islam niku opoe digawe gampang. Sing marai angel niku nafsu, eling-eling. Pokoke teori niku mun mesti bener. Ya. Jadi dunia itu gampang. Semari angel niku nuruti napa nafsu. Jadi kalau Anda misalnya bayangno kawin tuh sesuai kriteria Anda, wayu semampai keluarganya baik. Sesuai nak nuruti nafsu ora. Sing ora ana dulure wong tuane meh mati sugih. Wah, nuruti ora malah dibarbarno malah nglama lho. Ngono anak tunggal mertuane setuwa donya. Akeh. Terus nang gedang sedhi lho. Mati wah malah tondindi malah barbar. Rutin nafsu barbar karo-karo. Manane maknane sugih teng mriki niku sugih ati mergo mengekang nafsu. Ora kok sugih terus Joko melarat sekali rabi dadi napa? Sugih. Wah, mboten enten ngoten niku ya ora ana. Walladzina utawi wong akeh hatta yughniyahum wa sehingga maringi sugih ing wong akeh. Sapa Allah yuwasi ati sejebarna sapa Allah taala alih ing ngatasi wong akeh min fadli sange anugrah Allah fa yang ikhuna mengko nekah sapa wong akeh. Waladina te wong akeh yapta guna kang golek iso peladina alkitab ing akad mukatabah bi makna mukatabah akad bebasno diri sangka keperbudakan mimma sem perkara malakat kang miliki sapa aimanukum sapa pira-pira tangan kanan sira kabeh minal abidi sing pira-pira budak wal ima ilan pira-pira ima amat fakatibu mongko ngekeki akad kitabah sira kabeh ing kabeh in alim tum lamun ngerti sira kabeh fihim ing dalam ima wal ibad khairon ing kabi ana amanatan tek se amanat wa kudratan lan mampu alal kasbi ngatasi mergawe li ada imalil kitabati krana nekani cicilan wasigo tu ati sigote kitab masalan kan pamane ngene katab tu ka ala alfaini fi syahrin katab tu kang akatimu katab ingsun ka ing sira ala alfaini ngatasi 2000 fi syahrin ing dalam rong wulan kulo saharin de saben-saben sak wulan niku alfun niku bayar 1000 utawa kula saharin utawi ing dalam saben-saben wulan alfun utawi kowe bayar 1000 faida atta huma mongkon alikane nekani sira huma ing alfa ini fa anta mongko te sira khurun merdeka fa yaqulu qabiltu misale wedok ya fa anti khurun fa ya tau fataqulu qabiltu wa atuhum lan ngeke ya sira kabeh ing wong akeh amrun niku perintah li sadat kedhe pira-pira majikan mimmalillahi sang dunyane awala di kang ata kang maringi sapa wa kumis sira kabeh matek se perkara estayuna kang padha njaluk pertolongan sapa budak bi iklan mafia daima ing dalem nakani perkara iltazamu kang nyanggupi sapa ngakehu ing malakum kedhi sira kabeh wa fi makna litai lan ing dalem maknane nakani khatu syai'in utawi ngurangi rego nimas se perkara iltazamu kang nyanggupi sapa budak kuwi ing mah pun niku masalah riyen niku dados riyen niku nek ana budak kok kepengin merdeka niku angsal kon bayar dirinya sendiri disebut akad napa muka tabah. Wala tukrihu lan aja meksa sira kabeh fatayatikum ing pira-pira budak-budak sira kabeh imaikum tekse budak-budak utama sira kabeh alat biho ing atase perzinaan. Dadi bisnis zina mulai riyen. Zaman Nabi ku ya ana wong-wong munafik sing bisnis napa zina.
Jadi duwe amat akeh atau duwe cawe dok akeh terus dipekerjakan sebagai sekomer siap. Nah, ora gelem dipaksa. In arat nalamun ngarepno sapa wong wedok tahasunan ing ora zina, dipaksa to gitu. Ambek napa tiyang-tiyang munafik zaman iki. Ta'affufan krana wiki anhu saking zina. Wa hadhil iradatu ta'ikilah iradah. Ya maksudnya kalau cerita ngeten iki namung ngoten gitu. Terus kowe nek dadi kiai dadi napa ana kebobrokan zaman ra usah kaget. Zaman Nabi Sugeng iku tiyang-tiyang munafik nggih mpun bisnis napa zina. Wis ngoten iku donya iku wis ngoten iku ilayomil napa kiamat. Terus iku bisnis namar ma'ruf nahi mungkar yo wajib ilayomil kiamat. Tapi apik mbek elek yo jalan terus ilayomil kiamat. Wis ngono iku sunah pangeran ngoten sunnatullah illati qad khalas napa minggo. Yang penting kita kudu ngelawan terus nggih, ngelawan kemungkaran terus. Yang paling gampang ngelawan nggih keluarga Anda yang penting mboten terlibat zina. Wa hadhil iradatu tawi ikilah iradah mahalul ikrahi panggonane meksa. Fala mafhuma mengkoran mafhum mujud disarti kedhi syarat. Aja mbok peksa zina nalikane ora karep zina. Lha diarani meksa iku ya perkarane ora karep. Litab tahu supaya golek sira kabeh ikrahi lan meksa zina kowe golek aradul hayatid dunya ing materi dunya. Irian itu kelakuan itu yang ngoten. Nazarat umurono ayat fi Abdillah bin Ubay. Abdul bin Ubay gue duwe amat-amat sing di bisnis nozino. Ya Abdul bin Ubay sing munafik sing terkenal. Jadi selain munafik, dia ini udah di germo tangguh dia ini. Oleh kurang ajar. Zaman Irian. Karena ono sopo Abdul bin Ubay yukrihu maksa sopo Abdul bin Ubay. Jawariyahu ing piro-piro amat-amat ti Abdullah alal kasbi ngatasi bisnis di sini aklan zina. Wa mantis apa nih wong yukrihu naiku maksa sopo man guna ing nisa. Fa inna Allah maka satemne Allah mimba di ikrahihinna sause dipeksane nisa. Mesti Allah ambek cah wedok wae sing dipeksa sing dadi korban trafficking misalnya sing dadi korban perzinaan krana dipeksa. Ora kok ambek sing meksa, ambek sing dipeksa eling-eling amun salah rujuk. Allah ambek wong wedok sing dipeksa zina, nalikane dekne bener-bener ra kepengin zina, iku ghafurun gudat sing akeh nyepurane laguna kedue nisa rafi muntur akeh. Nah begitulah ngaji kita kali ini bersama dengan Gus Baha. Semoga Gus Baha senantiasa diberikan kesehatan, keselamatan dan juga panjang umur dan kesempatan untuk terus mengaji sehingga kita itu bisa mendapatkan lebih banyak ilmu lagi dari beliau. Terima kasih. Assalamualaikum.